Kepala Bagian Pemerintahan Desa Sekretariat Daerah Kabupaten Bantul Jazim Aziz nelakaken panuwun awit wontenipun supervisi Siskudes dening Sekretariat DPR RI. Emanipun program Siskudes ingkang asring offline jalari angel dipun akses dening operator desa. Ngantos samangke sedaya desa ing Bantul sampun ngecakaken program Siskudes amrih tinarbukanipun sistem keuangan ing desa. Nanging ingkang asring dados pepalang inggih sistem ingkang dipun ampu dening Kemendagri. Ya, permasalahan kemarin itu kita sudah di bintek, tapi masih sering gunung kon. Tapi itu sudah susah jadi Kemendagri. Ya, terus sering ngadat aplikasi. Terus kita hanya melakukan bintek kepada seluruh personil desa yang terlibat, ya, itu keuangan. Tapi kemarin hasil kesepakatan kita dengan semua desa minta tambahan personil yang diajari bintek. Jadi minta user, tarik, dan kaur keuangan desa. Setiap desa minta 3. Kangge ngindakaken mutu Siskudes, kangge uploading data keuangan, Jazim badhe ngadani bimtek tambahan tumrap perangkat desa. Supados mboten namung kabak keuangan kemawon, ingkang saged upload data ing Siskudes. Pramila carik lan staf desa sanesipun ugi kedah tumut bimtek, amrih Siskudes saestu dados sarana tinarbukanipun informasi keuangan dateng saintenging desa. Anang Zainuddin, Jogja TV.